Sutresno sowan pun pambagya jadilan kreasi Kutha Pranesa kaping Kutha Pranesa seni budaya asli kaping tengah Kutha Pranesa maju. Sutresno sowan pun pambagya jadilan kreasi Kutha Pranesa kaping tengah Kutha Pranesa seni budaya asli kaping tengah Kutha Pranesa maju. Katon biar busana niro kadya lintang rembulan wasamekta bala wadya para prajurit Kyai Cemeti Jalarasa anggahi karya ing siang punika inggih menika Kyai Cemeti Jalarasa ambeksa bapak ingkang kaping kalih sumangga padha mriksani kimrahipun Kyai Cemeti Jalarasa. Yo. Ois. Haya. Yo. Oh, haya. Ya,
jagone kloro rame swarane pating kemruyu aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari Mandu ing ngoceh ana wit-witan batik jeruwi seneng atine katon asri dunya saisine ing wayah esuk jagone kloro rame swarane pating kemruyu aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengeng nyunar kulon pernahe mandu ing ngoceh ana wit-witan katon cembruwit seneng atine katon asri dunya saisine slalalalalala slalalalalala ya slalalalalala slalalalalala ya eleng-eleng sira manungsa temenana ngon mulih ngaji mumpung durung ketekanan malaikat dijuru pati Ketut koco arane wayang api banyu ra bisa mabur ayo koco padha sebayang dinggo sangu ning alam kubur kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lega ing karya kebranan salah bawane nyoto latih wasisi wicara wiraga sarta wirama
putramu yen rasela sajroning batinku ra luput panggraitaku ana tresno sajroning batinku saking kamping tengah Jatilan kutha pranesa mijil saking kamping tengah Senajan aku bocah gunung toh pangadoh nonggo ora usah katik ganggo bingung yen to pancen tresno aku berpisah
aja nganti gawe gelo ngoti nongo tena beno mrengro beto ala yo mas apa kowe ra kelingan tulane ngopaku ana latar padha lelukuhan kegocekan karo aku. Sang prajurit Kyoni Tekudo Rata-rata pajak baris lampahiro Kiai Jemati Joloroso Bende beri tambur kampus Yomamuku Pratondo barang prajurit Maju, maju bepelono solan kosong
siyaga prajurit kuda Kinarebut Senopati lan Mayaka ngadepi darmaning sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya Presta angkara murka hayu rahayu Kyai Jalarasa Was katon tinonto perang tanding jaranan inggih menika Kyai Cemeti Jalarasa pusaka inggih menika Cemeti kang gumlegar swaranya singa barong kang gereng gegerisi daling sang prajurit yani Gendruwo tetekan berayu ilu-ilu rata-rata baris lampairo Kyai Cemeti Jalarasa bende beri tambur kasrunya manguko pratandha barang prajurit maju bebelono salang bangsa gelar tata siyaga prajurit kuda dinarebut Senopati lan Nayaka ngadepi darmaning sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya Prasta angkara murka hayu rahayu Kyai Jalarasa sorak-sorak mangeker gumulung Prawadya bala wis samengta tata ing baris kinarya gladi yudha Pra prajurit kiya tumandang ing palagan silih unggih datanana kang kasoran alon lampahira wadya bala tata rakit sadi gladi yudha baca baris lampairo Kyai Cemeti Jalarasa bende beri tambur kampusnya mangungku Pratandha prajurit para prajurit maju bebelono salang bangsa yuk buka sidi lo HR lo ya buka sidi jos lo HR lo ya buka sidi jos
KPFC Gamping. KPFC Gamping. KPFC Gamping. KPFC Gamping. KPFC Jos. Hoya hoya hoya. Dua lolo, oh ya, oh weng dua lolo, oh ya. Ricek kumricek krimise wis teko sedelo maneh bapake wis tekan nyong kaget aduh rika betan apa bungkus ketan niku isi apa Dua lolo, oh weng dua lolo, oh weng dua lolo, oh weng dua lolo, ya yo ya yo. Ricek kumricek krimise wis teko sedelo maneh bapake wis tekan nyong kaget aduh rika betan apa bungkus ketan niku isi apa Dua lolo, oh weng dua lolo, oh weng dua lolo, oh weng dua lolo. ya iyo iya Nggih, matur nuwun. Dumateng panjenengan sedaya ingkang saweg rawuh wonten papan mriki. Sugeng rawuh, sugeng pinanggihan kalian kudo pranisa saking Gamping Tengah. Nggih, semenalih matur nuwun dumateng mahasiswa UNY Funtatonik dinten menika regeng gumiyak sesarengan kudo pranisa. Semoga Mas Dut, Nduk Ika, Nduk Linda dipun pinangkani. Heeh, niki nganten-nganten niki apa? Rama? Menapa? Ngeten iki Rama. Ya Nggih. Allah. Iki ngene Pak Pur. Nganu wonten request. Ente ya ora ngono. Semoga menapa? Wonten sing request lila. Nggih. Kesandung asmara. Oh, nggih. Negara angin. Nggih. Yuk negara badai ana ora? Mboten ngentah niku. Sing Negara semoga. mana? Sing lagu terbayang-bayang. Lho apa to, Kang? Semoga dipun pinangkani Mas Dut. Untuk menyingkat waktu, semoga derek. Semoga Mas Dut rasa bisik-bisik. Menapa? Kajenge disiapke sithik rasarane mau. Oh, kesandung asmara. Menapa apa? Negara angin apa kesandung asmara nderek? Semoga. tak tempuh 11.000 kilometer nyusul lawakmu sing ngerti janjen memoni aku sakwise ngrampunke urusanmu tak tekan ki mas yo ora tau ngalami adem minasi
siji ora ditemoni nekatku mung pengen nilih kepisah benua negara angin gayu tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isi sayang awakmu ngerti ora sedingan jani zaman susahku tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing janji mulih nemoni aku sakwise ngrampungke urusanku tak tekadke mas yo ora tau nemoni ada minus siji mosok ra ditemoni nekatku mung pengen nilih kepisah benua negara angin gayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sedingan jani zaman susahmu kepisah benua negara angin gayu tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sedingan jani zaman susahmu ngerti ora sedingan jani zaman susahmu sampun Romo Pertanyaannya siji Nduk, negara angin iki presidennya siapa? presidennya siapa Mas Gendut Presiden entut. Ngawur. dijawab dewe Semoga dipun lanjut, Nduk Linda, Mas Dut menapa? Ayo. Oh, nggih, menika wonten awala menika saking Mbak Nuri lan Mas Cebleng motor ingkang dumunung wonten ngendi dusun kono kuwi? Grubuk. Jati Sarana nggih, Nanggulan. Menika mangke nyuwun request lagu wis zamane karo Cinta Mulia. Semoga yen badhe ngersakaken
motor second berkualitas cebleng motor. Menika wonten arta iki tulisane, Nduk. Menika gangsal atus kagem ingkang ngendang kiambak. Iya. Menika tulisane. Ora Oh, sik walike sing jaipong 50 mawon. Tenanan ra emang delok. Ora ono. Ayo dinyanyekke yo. Oh, paling ono ya ming meneng wae. Semoga apa iki Pangkat, cinta mulia? Apa wis zamane ya? Yo wis zamane Mas. Dados. Mrene yo tak kandhani mirna punapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun men priya bagus ingkang sampun nyata Wes mrene yo tak kandhani mirenga. Mas menapa panjenengan kersa napa ingkang bunga sampun kadya priya bagus kakang ternyata. Gek kepiye mangko dadine bocah loro padha ngangure. Gek kepiye mangko anake sekolahe lan sinaune luwe becik Rampungake kewajiban sekolahe ora usah kesusu ra ora nien ora bayu apa wis jamane pancen kudu ngene apa wis jamane pancen kudu ngene. Mas Brenio tak kandani mirengo. Mas punapa panjenengan kersa apa putra sampun gadah priya bagus ingkang sampun nyata. Mas Brenio tak kandani mirengo. Mas menapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya bagus gadah tur nyata. kepiye mengko datine bocah loro padha nganggure kepiye mengko anake sekolahe lan sinaune luwe becik nglaksanake kewajiban sekolahe ora usah kesusu ra ora yen ora payu apa wis jamane pancen kudu ngene apa wis jamane pancen kudu ngene. 3, 2, 1 Kudo Praneso. Aryo.
Ya. Mustinata ing prasastinus Wantara tanah Jawa nyata papane satriya pecah dodo nganti kutahing glutira tetelo tramukti leluring bangsa kutha Blitar nyoto salah sawijine kasatriyan nyoto senopatine Supriyati wis kaloka asmane kutha Blitar dadi babad lelabuhe Arya Bima putra paring asma Budidaya more rahayu ning bangsa Dwiwarna tetunggal pusaka nira Mardika 17 Agustus 45 Mustinata ing prasastinus Wantara tanah Jawa nyata papane satriya pecah dodo nganti kutahing glutira tetelo tramukti leluhure bangsa Kutha Blitar nyoto salah sawijine kasatriyan nyoto senopati Supriyati wis kaloka asmane Kutha Blitar dadi babad lelabuhe Selamat, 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 selamat. Sukses selalu. Ya, cepat lulus. Yo.
maternya mawe sukarenga najan anggar cita unggule ngayojo kersane Mas Duh Gusti sembah kula sedaya lir ngarsa padha Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring pangapura ring para manungsa urip padha eling ring pangeran Duh Gusti tasih kula sumungkemi ngarsa padha Gusti kula crita jroning kutha Surabaya Aduh nalika dijajah Walanda ana bocah gagah tur prakoso sawung kalih banding aring bangsa dasar bocah cah saka tanah sabrang ora peduli kang dadi pepalang sawung rono sawung sari si penjajah sabelo praja kabeh mau diterjang hahaha. Ana crita jroning kutha Surabaya Aduh nalika dijajah Walanda ana bocah gagah tur prakoso sawung kalih pendekaring bangsa dasar bocah cah saka tanah sabrang ora peduli kang dadi pepalang sawung rono sawung sari si penjajah sabelo praja kabeh mau diterjang Panitia, monggo.
Nduk Linda. Ayo kanca padha nonton jatilan wis tumelar kinalar gamelane Kumyang sikrak cakrak penari telan sintene kabeh nang semake ngrungokake gamelane kalau kae wis ditata jarane wis wis uga rampelan sajene goto arum ulat wangi tumpolan banyane iki tandakake wis wiwit pasukatane Usawako marakane Usawako penarine Pandul becer sejogetan Wapi jalan jadilan Kang aran jarane jadil dilan asli lo Ayo kanca padha nonton jadilan Wes gumelar kinalar gamelane Kumya sikra cakra pengawit telan sintene kabeh nang semake ngrungokake gamelane kalau kae wis tinata jarane wis wis uga rampelan sajene konto arum mulat wangi tumpolan banyane iki nandakake wis wiwit pasukatane wasawako paragane wasawako penarine Pandul becer sejogetan Bapi jalan jadilan Kang aran jarane jadil dilan jadilan Kang aran jarane jadil dilan jarane jadil dilan jarane jadil dilan Doi Kembang suling kumandang suarane sulit kepena unine unine mo ngerjo ake bareng lan gandrong tepung sulit sigra gendangane gampang sulit kumandang suarane tulat-tulit kepenang unine unine mo tranyone bareng lan ketoke ipung suling sigra kendangane
Ayo kanca sing pengen nemu rasa nonton jadilan kuda praneso padha nonton jadilan kondang ayodja ora kleru kuwi kuda praneso gamelane pancen penak tenan dirungokke karo jogetan wis aja sampe tawuran yen tawuran kuwi kancane setan kuda praneso praneso Yendra praneso durung nemu rasa kuda praneso Yendra praneso durung nemu rasa ayo kanca sing pengen nemu rasa nonton jadilan kuda praneso nyoto jadilan kondang ayodja ora kleru kuwi kuda praneso gamelane pancen penak tenan dirungokke karo jogetan awas aja sampe tawuran yen tawuran kuwi kancane setan kuda praneso praneso durung temu rasa kuda praneso Yendra praneso durung nemu rasa Panitia ayo jaran sumpah janji
ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresno mumung kanggo aku bisa duweni lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnoku kang tulus suci rambut jaga najan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo aku wis kebacut tresno Yes. Penonton ingkang wonten panggung kula aturi mandhap. Mandhap, panggungnya mendhak. Panggungnya mendhak. Monggo penonton ingkang wonten panggung kula aturi mendhak. Mandhap, mandhap. Panggungnya mendhak, panggungnya mendhak. Nggih, penonton ingkang wonten nginggil panggung kula aturi mandhap. Monggo penonton. Ya. Nano-nano. Agi madang. liyane omben-ombene minyak serimpi kene jeruk Jarine klebon simbahe kuwi lek dadi saiki. Injih. Oh, Mas, ditakoni. Mbah sapa mo? Ayo bae sing isih urip. Jenengan klebon sinten? Mbak
Mbah sapa jenenge? Mbah sapa jenenge? Mbah sapa? Diseneni iki lho karo kiai ini. Ayo, seneni, pun, monggo. Monggo, lajenge mo. Iki Mas Ceblek nek ana iso ndadi iki. Kayak jolodonge sesasi ra dodolan. Ya. Ayo terus. Gegarane wong akrami tutu pondo tutu rupa among ati pawe tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kenoti numbas arto jenang kula lali apa ali niki sulih kula aja dianggep sepele kula boten melu among ati tan sanggo ngendeli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nganti besok apa bakal bali yen bali bejo kula
ya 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 iya. Kiai Narkundur Mas Dut. Dideloknya Mas. Kiai Jolodong Mas nang kono. Tasih. Saya lagi ngentekke rong wadah. Kiai ngelu goleki abi ngelu tangi kon bayar. Ayo Bi. Sik tak genake karo. Jelas ki tak genake iki. Karepe piye? Ora kowe nek kowe. Wong arep mlebu ae. Ah, engko rasah dikendangi ya nek joget ya, rasah. Ora arep tak kendangi. Bar iki engko langsung piyoga bubar nggih. Nah. Nek pengen nggih, kok sik. Sabar, Bro. Iki sang-sang nang ngene Bu Endah iki lho. Ku kasul urek kae lho. Kae cepake duit noko 10.000 apa.
Ana randha manggon ngarep omahku yen ro aku dheweke goyang-guyu saya yen ngerti aku namatke carane mlaku saya digawe-gawe Kira-kira umure 57 wis meh padha karo yuswane ibu apa karepe aku ora ngerti saben sore aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya mundhak bingung kudu-kudu kepingin ning omahe kok dilalah ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu kaya dhewe ana ronda manggon ngarep omahku yen roh aku dheweke guyang-guyu saya yen ngerti aku namake carane mlaku saya digawe-gawe rasakno ndol kira-kira umure 57 wis meh padha karo yuswane iku nika ki ngene iki karepe aku ora ngerti saben sore aku dikirimi roti suwe-suwe atiku saya mondhak bingung kutu-kutu kepengin nang omahe kok dilalah ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tetrep kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe yen tak pikir aku kudu guyu dhewe Ayo. ayo Ayo. ayo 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 Ayo. Yuk. Gula ini. Yuk ya yuk ya yuk ya hup
Cok. Ayo. Yang dhuwur ya. Dek, ayo. Ya, panitia ini. Yo. Orang sini nih. Selamat, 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 selamat. Tolong air dihidupkan, Mas. Yo, alian yo. Air Pak Eko. Haya. Sampun. Sampun buka. Sampun apa? Oh, direng. Wela jare kowe dadi. Kentenan aku seneng joget. Mungkin. Terus apa sih? Kentenan sing kendang wae ben joget. Karo? Hah? Aku dhewe. Ayo wong loro no. Ayo. Aku kesel wisan. Joget to. Saiki kowe kendang.
arep ditagih utang. Iki intine aku ning kene arep nagih utang kowe. Joget sik. Ya, yo. Ngono. Nyilih ya. Iki Nyilih ceritane kendang. kowe Mong. kesel. Nyilih kendang ki ora apa-apa, nyilih kok bojo ki lho dong ora. Iki kowe ngendang mergo kesel. Njur sing ngendang kok juga. Terus Abi karo aku. Delet oh ya, semanut. Yo, delet bae ya. Lagune sepasang remaja jatuh kae ya. Bos. Bos yang di. Ayo ge wis yo. Tambahi apa? Wis seru kok ya. Kupinge bolot. Yo, sepasang remaja jatuh ya. Yo, Bi yo. Ning bar iki utange disaur. Kulaan kendang sak yuta ngedol 1,5 meneng wae kok. Ayo. Sepasang remaja, ayo. Cepet kendangnya karo montore yo. Ayo, ngono. Laku sik. Pak. Kakean peting sing suwen ayo ndang. Ah bismillah. Selang maghrib. Weh. Sik bener. Kuwi ana wilahan saron ditabuh, ora nggo dalan tempe iki lho. Ditabuh. Seneni. Ditabuh. Pak Bul, mungkin dicok aman iki ya. Apa sing bayari Yo. dipampul kok. Yo. Ayo sing apik. Juga dalan jur kowe lho ya, tak pinangkani. Ya. Ayo. Wah, mantap nak. Adui sarutangi. Iya. Sepasang remaja Jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Istinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Jangan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. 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 Sungguh indah cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah. Iya, kayak lah. Endol,
Nah, gak berani saya ora rugi kok, Wen. Weh, Nyelawe, rong lawe. Bentot, bentot. Blok. Sah, berarti sah. Kuwi 40 patang kuwi, Pak. Don, sah lho, Don. Aku pira aku? Wah, aku ngendangi ya. Oleh iki mung 75. 75 mengan. Wis kono kowe juga. Kowe Itu maklar. Mana bangnya no? Ane ya. kayak iki luntur. Abang Ayo, yang ayo. benges kok Ayo. kayak gini. Ora, kayak engko Bu Endah muni Doni gangsal ewu ngono kene. Bu Fatimah ono, Bu Fatimah ono. Yo. Sekolah level bu, mambu ya. Kelek. Mambu kecing ini kan. Kita gathaki dia enggak tahu ya, Bi. Oleh pira 750 ya, Mas ya? Itu saya kata. 770 apa ya? Tambah ijo siji, Mbok. Ijo. 75 ta, Pak? Yo. Ora iki kok didom wis to beres. Yo. Ya lagu apa? Sepasang jomblo apa? Musiknya apa kak? Musiknya? Yo, sayang-sayang yo piye? DJ. DJ. Aja. Grudak-grudek ngono kae lho. Yo. Rodek-rodek itu. Apa tak kei lagu apik? Judulnya Telutur. Ayo gue wong mati. Anak kebogiro gue ora duwe pasangan kok. Yo pak kembali yo. Yo Bi, yo, sayang-sayang yo. Main kebotok wih pasangan. Yo 1, 2, 3 kuda Indonesia. Bi live itu second ending ya deh ya. Wong humoris kok ngono ora duwe yang iki lho ya. Gumun aku. Wong gawe ke omah. Kayak bojo. Ayo dong. Ora gelem. Ayo Tom, kasih jalan. Walat, wat. Yen awan tansah kelingan, yen bengi kegawangi. Sliramu angger rindu ati. Aku sing nandang kasmaran. Sayang, sayang. Cinta sayang. Kangen, kangen, kangen nih hatiku. Yo. Dahe wangi iki aku tansah kelingan, nyawang sliramu lan sesendikan, tresnane atiku mung kanggo sliramu.
Ayo kuwi Mbak. Gak apa-apa Mbak, gak apa-apa. Ayo Mbak, sengokeh, ayo. Ayo berempat. Ayo papat wedok kabeh, ayo. Seragame padha. Padha lewu kok. Salim Mbak. Oh Mbak, Ora loro papat. dikerawake gak raine. Oh sawut kira ini Mbak. Sawur kira ini, Mbak. Dodok. Ngombe wis tumbang ngombe. Jondol. Oh ya. Yo. Yo. Oh ya. Oh ya. Yo. Wow, ganok. Lo. Iyo. Terima kasih ya, Mbak. Nuwun. Terima kasih ya, Mbak ya. Kasih tepuk tangan buat mbak-mbaknya. Dodol rasa. Rada isin. Rada isin, ya. Ora, mau iki ngapain nang tengah-tengah dandan kaya ngene. Kok didelok wong akeh meneh. Delok wong akeh rada isin, utang ora dibayar. Oh, itu tak dadi kelingan aku. Kowe ngapain? Nanti. Kowe mlebu sik duit kan cut. Apa? Isih 4 menit ayo. Ayo, Gat. Pawange ra ono, Ndol. Ora nderai kok iki. 1, 2, 3. Tak tung dangdut. Ya cie. Ayo bareng. Cie. Pae sawae ditelai. Pae sawae ditelai. Nom-nomane kaya Happy Asmara. Pae. Yo. Hey. Halo. Yo. Dodol. Menika pinangka mini sepuh
lan pini sepuh wonten lapangan kebang ya Mbak nggih. Heeh.